sosis, makanan favoritku. Bayangin rasanya tok ya aku ngiler. Neh toki arep nyekso aku piye jane omasane lho pedese nang balsem kon panganan neh. Dik, aku tak langsung pamit ae ya. Lho piye to Di, wis kandung dimasakne cemilan nek lho kok arepe mule dipangan sik no. Lah tapi wetengku wis uwar iki Dik, berarti ki awakmu mau tenan getun lho wenggo. Enak rasanya. Jan, gurihnya ndak umum. Loh, Dek, gak kepedesan tuh sampean. Lah nyapa toh di kepedesan nih? Lah wong iki lho makanan sing disukai banyak orang, mulai dari anak kecil sampai orang dewasa. Lah ini jenenge panganan apa, Dek? Kok koyo entonto iki. Marai rohmu mek entonto tok lho, Di. Iki ngono jenenge Asimo sosis, produknya teko Asimo. Jajalan to. Beh, lha wong enake koyo ngene nok, Dik. Saman oleh pangan ngene iki teko ndi? Ya tuku to, Di. Lah mosok Budi Waginem bakal ngene iki barang saiki. Wah, marahi rohmu mek mbok dewa ginem, mek. Iki ngono, lek ku tuku teko toko frozen food ning daerah sekitar kene iki lho wis akeh. Piye? Mantul enake koyo ngene. Jelas panganan larang iki. Loh. Lah nyapa tadi kok mbok saleh meneh? Panganan. Aku gak kulino mangan enak, Dik. Wedi nak tuman. Lah nyapa to kok wedi? Lah ngiki lho regane murah, rasane yo enak, halal, kualitasnya terjamin pisan. Maksud to, Dik? Berarti iki tak entekne oleh nek. Yo Dik, gak apa-apa entekno. Beh, sing ngalon-alon to, Dik. Cuk koyo kere ngono iki. Lah enak e, Dik. Iya bener enak, tapi jenenge mangan ki kudu alon-alon, dipamah, dirasakne, dinikmati ben barokah. Genah. Oh, ngono ya, Dik. Oke. Sepuran Mas Kidi ya. Iya. Loh. Lah iki panganan opo neh, Dik? Koyo gethuk lindri. Wah, kok gethuk lindri to? Iki ngono, jenenge nugget. Iki yo produke teko Asimo di. Rasane iki yo enak. Maksud to, Dik? Wah, enak tenan ae, Dik. Dik. Piye, Di? Sosisnya gara telu. Cara tak gelawah no piye? Pengen mangan neh. Ya iya tadi. Anjine emang anyih, anyih. Yang Di, kono. Ya, Di. Dik. Iya, Di. Segone ijik, tapi lawuhe wis entek. Dadi lawuhe kurang. Ya iya to, Dik. Kan mana-mana segone. Ya. Nyoh, Di. Makasih, Dik, tiwok sayang. Pancen ora enak wong liya sing paling tak sayang, kejaba sampean tok, Dik.
amit-amit jebang bayi, ojo sampai nurun anak putuku yo yo. Nyapu tetep, Dik? Oh, gak apa-apa, Di. Aku nyawang awakmu mangan lo, wetengku wis marek. Dik. Piye nek, Di? Lah yo to. Tahu gue sih sakmi nih berani. Lah kok kita sekurang lebih dengan tak. Jadi sekurangnya nah. Yo yo tadi. Kan yang mana lah gue. Yo. Nyaki. Dik. Wes, rasa ngomong, aku wis paham. Nyoh ki ledi. Wow. Mantap. Teh, sampai agak perhatian terdik bi aku. Malah tambah sayang ngene iki. Wah. Ya. Ya, Pak. Beh, weteng luwe. Omah renek popo. Mbok ijane piye to? Weh, jane nyapa to, Le? Brabrok brabrok iki. Geng-geng dipake ae. Mosok to Pak lali karo bocah kuwi. Lek luwe ya wis ngono kuwi. Breh, jane roh awan ora to, Pak? Apa to, Le? Mbokmu kalo njeluk dikeroki, lha wong masuk angin dik sesuk njeluk dikeroki saiki yo. Lah sing masuk angin mbok lah kok setete sampean. Alah, lha wong mbokmu ku lho, lek ku ngerok wis nomen ngomong sik kurang jentep, kurang jentep. Ya akhirnya aku tuh yang menggeh-menggeh goblok sos keringetan. Pokok seolah aku udah ada ini kelakon minggat aku, Pak. Alah lo jauh ngono to, Le. Aku yang ngewangi bakulan bapaknya sopo. Terus adikmu yang ngomong sopo lah mau tinggal minggat. Aku kesel, Pak. Aku rasa sanggup kok kan ngomong adik-adik aku. Kok rasa sanggup piye to, Le? Sing loro lho, Pak. Dolen. Dol patakmu kono. Padahal ini pitik kok piye anak kon ngedol. Aku ndi, Pak? Jegekwe brang-brang dino ngewangi menggalino to, berarti kuwi dhuwit kok cek njaluk dhuwit Pake lho. Ngene lho, Pak. Bayarane ngene Pak Noso ya arep tak jaluki wedhus. Ngono to. Berarti ya pinter kowe, ora arep dilek nyekolahne, ya ta? Lah apa? Sekolah lagi mlebu 3 wulan nek mbok kon metu ngono. Eh, gekno bujo to lek mosok gur 3 wulan tok. Yo 2 dino.
Wae bayar pokon metu. Alah ora popo le, ngono-ngono kan wis tau ngrasakne sekolah nang SMP. Timbang pake. Biyen pengen nyang TK kuwi lho. Karo mbahmu dimek diliwat ning ngarepane tok. Wis nyang. Lah ngono lho, Pak. Eh, apa nyadi kowe? Benak nobroke pake kalau sik. Sok ben malam tahun baru Pak arepe bakul trompet. Ya. Pak. Po. Saman lak pengen badi akeh to? Hmm. Bakul trompet campuran mercon. Yo, Pak ben ngeringkuk nek penjarane. Lah nyapa to, Pak? Eling pura gara-gara nuruti idemu bakulan trompet kon isane mercon. Bisa disebul meledos yang raine kae. Akhirnya Pak ngeringkuk nek penjara. Beh, ora trompet dicampuri mercon, Pak. Maksud kuwi bakul trompet yo karo bakul mercon. Hmm. Niat ngomongnya ora kat disi-disi. Mbesan Pak Is metu kok penjara lagi mau ngomongi. Aku ya lali ya, Pak. Mancen yo anak diantok jaran. Lho, Pak, kopine, Pak. Ya, suwun, Bu. Loh, lah kok sitok? Lah ngene Mas Dakrim ndi, Mbok? Beh. Bayi arep nekek kopi, ora usah. Wis obroke kana lho ndang ditandak. Rap mari-mari kengko. Yo, Pak. Kayak piye ya? Oke. Ten yo brok dadi gek kulaan trompet. Pak, obloke wis dadi ya lo. Oh iya le. Aku dolan. Bocah segerang senengane mek. Rayapan e panggan. Beh. Masa alah bocah kon nggae rombong trompet malah nggae pagupon ana gedeng padang daerah tau jugos atau memper aduh jantok jarak kok pangga bakar rompeda ta yo yo untunge warunge Mindul Kike kok gak sedo ditingkat. Jaduk oleh potit. Beh, galino barang yo kebacut. Wis ditulung ra matur suwun, malah mulo soro wong kaya ngene. Terus piye iki kanggo medhukku? Ya ampun, Gusti kula nyuwun pangapura. Selamat, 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 selamat. Iki kok malah emak dikabul toh? Masa ucul? Wah wah, manuk larang ya kek. Apaan sopir ini? Aduh. Aduh. Kok kena uang gak? Eh, toh gantel mandu kosek toh. Toh.
apa to, Lek? Berarti sing pinteng-pinteng lagek tas kono mengawakmu no. Ngenai dasku lho. Sopo sing plindeng-plindengi? Aku lho golek pakan. Kardine gawe apa das kok ngono diplindengi? Oh, lah raimu no. Lah iki lho wong saya kok ijen piye to, Lek? Sendasmu atos kuwi. Ora ngerti wong ora iso medunmu piye. Saman yo lucu, Lek. Iso munggah ora iso mudun. Padahal kan angel munggah atas mudune. Wes ora usah omong e. Tolong ngandane widekno, Ndang. Ngedekne ndoe gampang, Bos. Ngene-ne larek pura. Iki bahaya kaya gara kok. Wes to, Ndang. Ndane widekno sik. Oke. Satus, Bos. Heh? Untalan ngedekne ondo ngono 100.000 ram lho. Nek tak itungi dudu ondone, Bos. Untune. Lah nyapa kok gak ondone? Ondo lek enek untune jenenge dudu ondone, Bos. Lah yo. Tapi lek sak untu sak mono kelarangan, Tol. Lah piye to, Bos? Saman pengen slamet apa pengen sabar bedek? Mendunge kok ngono ke lho. Yes, Nang, lu dite. Ah, ngono lho. Sama lu tahu. Enak-enak, Bos. Lah, ngene lho, Bos. Aduh. Waduh, gak apa-apa tawakmu? Gak apa-apa, takmu, aku kelo sawangan. Lung. Aduh. Tol, lagi pelindengannya siapa? Pelindenganku, Bos. Berarti yang melindeng dasku mengawakmu, no? Paling. Oh, cacah asu. Daya wis ruwet. Desa idik perayentang nyanyi aku esuk. Oh, lah kae apa ndoku? Mbak Mintul yang gerdile Hondo mesti nek ra dijupuk radang dibalekne. Londo kene meng nang ndi kok ora enak iki. Tol! Gantol! Ondone nang ndi, Tol? Tol! Terah danco kowe iki, Tol. Lah kok ora roto belas to lek nutuki mung. Wah, lah mare palune koyo sing malu, mangkane ora roto. Alah, nambal nambal bokonge panci. Nambal ya bokonge purel. Peh ndahne ora rasane. Go di ra umum kok geding aku. Ah.
Mangku pure neng karaokean demek pupu sampe munggah neng semek. Bahaya iki. Kudu diganti kuduan. Demek pupu sampe munggah Gunung Lawu. Lah iki jelas aman. Soalnya gunungnya wis aktif. Aduh. Tak apa to iki? Beh, iki bayi lempok kaya titis eram tok. Oh iya le, si, tenang. Apa tuh dari sepeda nanti kau sini lagi? Ya aku dewe deh. Aduh, aku gak belanja buku pisan toh. Sing sabar to rasa cekakaran. Tenang, desak jeding lho. Ini kan aman to, ora ganggu wong tante Gabi. Nak kok iya tuh. Cile Pak wedange. Bayo, lagi kopi apa ya jalan tembok kok rereng bias sih lah. Kurang ireng ya gecek nyarang kono. Uang kue yang gerblonjor atau mau kumbit pisan kok. Abendok endok kayak. Ada bukit gateng gue biar. Serapa pos, penting mampu bubuk. Lewi lak gatel toh. Lah nyapa kok turun nang kono iki? Ku geges semaput. Wah, sawangane cawe bar disrempet motor iki. Lewi, uang boboke dikekne nang bathuk iki. Kok yo ora ana wong liwat blas. Ya iki uang bobok pindah tangan nih. Aduh. Heyo, arep ngutul duit kowe. Ya gak sapa ta to sing arep ngutul duitmu. Aku malah arep nulungi kowe. Lah nyapa wong turu mbok tulungi? Padu mar ngutul duitku ki to. Ora. Lah yang ora ana bar dicrempet motor to, Dol? Sopo sing dicrempet motor iki? Aku lho ngenteni Pakmu arep tuku pentol, lah kok keturon.
tol. Lewen tok dhuwit sampe nekeani kok ndi e? Yo kerja nok, Bos. Ki mung lagek tas lah borongan nek. Bah, kowe iki mesti kerja ra jajak lho, tol. Lah nyapa aja aja. Ki mung letak garap dhewe lho, setengah hari lho wis mari. Mosok tol aku ra mbok ciprati pira-pira kono. Mang nek cara rene aku lho dhuwitmu lho wis mabur. Gak mungkin kabur. Bayu. Lah ngene mbok lem kuwi apa ya iso cepet to, tol? Gak roh. Wah, lem iki cepet-cepetane wange lho, tol. Mosok to, Krem? Jajalen ora percaya. Heeh, Krem, terus piye iki? Tenang ya, tol. Arbo ge apa iki, Krem? Ya ge nyusruk kuwi to, tol. Iki rai, Krem. Kok arbo susruk mbok padane suket ae. Lah garae raimu persis galengan lho, tol. Wis to ndang mapano, ndang letak ngono lho. Kok tak rahne. Tapi alon-alone ya, Krem. Ndas garae tok tak eman-eman nek. Yo. Aduh. Alon-alone, Krem. Krem, alon-alone, Krem, loro. Wis to menengo. Aduh. Alon-alone, Krem. Ah, ngene kan karek matri to. Lah saudariku nek kene nganti lho. Oh, tak jikuk ya. Lari. Geni tinggal delete tuh ira kanten. Neng piye? Oh iya lho tak cukup deh. Lali tuh aku kok keding aku. Jane ge opo to ki? Geni lagi ditinggal ya mati neh to. Jadi raudan. Bakar areng nek kemateng ya ngene iki lho. Nek ditepasi malah gak mekan, dijerne malah nemen. Tutuki. Rodan lo. Banyu ceblok. Kok asin-asin begini ya? Pusing.
Oh, alah, tiba-tiba biang keroknya kemah iki to. Aduh. Apa mutapan? Duh, rambut. Duh, ingetan orang tua tanah gawe ini ngisor malah diwujui. Aduh. Kok malah nangis toh? Tak suka ikan kamu pisang nih kok. Kerjanya kayak nyapone toh, ya ya. Kurang saiti gila. Kerjanya gerangannya bener, pora tau ngeneng-ngeneng ngunuhin aku dek. Loh, si disalahnya panggah sing tuwe toh. Ini kan ramare cangkem. Jane sing mbok tambah ketmange apa tebul kok ramari-mari. Weng kowe lek panggah omongane tak tambah cangkem pisan lho. Ayo lek tambangan sik lek lak mati lho engko. Karo tak bongko pisan ngene to. Walah lele pancap ditambal Pak kok mung dolanan to. Ya ampun Pak, anakmu kenapa ki? Jatuh jaran, jaran apa tuh Mbok? Ini anakmu gila Pak. Ini jaran lu bisa omongin Mbok, tapi aku malah dipisui. Assalamualaikum salam. Anak mer bapak nih kui. Ya tak tambahin tuh Pak, bendang mari. Wiki jaran pekok begitu Mbok, wingkora malah mari malah mati. Dan nyapa? Lha nggonmu kuwi lho, racun tok, pemen tau cawi niku. Alah, andene dhek dhewe yo ngimel niku. Ono kaget mah aku nek gak mudeng besuk aku yo karo. Assalamualaikum salam, tambah lunga ora teko. Hei, kwalik, Bos. Oh iya deh, Pak. Tambah teko lara lunga. Lah. Nyak. Tok ting itu. Kamu kerja gak kue krim? Alisku malah hilang. Kau lama aku pangkling kue krim. Udunnya ya, wakmu ndak matur suwun lho tol karo aku. Nanya apa? Lah wakmu lo gak neng saiki di mana mang? Masa tok krim? Iya, apa mana rambutmu mbok gundul? Mweni. Ya wes, kok gundulin ya krim? Oke. Eh, kalo krim bakar saya buka. Ayo Rono. Ya? Ayo. Mbah, tuku mercane, Mbah. Yen jangkone dipilih sing di setengahmu. Pokok sing banter, Mbah. Neng kene mercane banter kabeh nek sing ngiri, aku kulan mercane ngiri yo isin karo jene. Lah nek sing iki sadah piro, Mbah? Ki 5000. Keluar aram to, Mbah. Gaulah 1000 to. 1000 ndasmu kuwi mercane 1000. Kowe ngerti gawe iki totane nyapa anggitmu. Lah nek sing iki piro, Mbah? Nah iki sak pak 10 mergo suarane ulem iki. Ijane mercon pos salon to, Mbah, kok ulem iki. Tegese ngene lho, mercon iki suarane bau anter tapi yo ora patek landhep, dirungok nang kuping ping wek ngono lho. Wes, Mbah, sing iki 200, sing iki sadah ya, Mbah. Berarti 20.000. Tak gojek tanganmu engko tuku ora teko-teko celanjaan. Yo, Mbah, ngono ana su.
Nek kowe tak dol iki kesenengan jebir cangkemmu no. Iya toh. Mbah, masa tak tukoni sampeyan iki ana rambuke imbuh blas toh? Ora imbu-imbuan, bakul meton njaluk imbuh nyangkro taku. Kitok e, Mbah. Kok ngeyel toh darane rene imbuh iki ya rene. Pakan dodot wis nyangali kena. Kulit ya. Lah kok ngelokne pelit aku tak luwoloi meton cangkemmu engko. Mboten, Mbah. Kem. Piye toh? Semut ning kene lah. Ngawur e. Kowe kuwi santet bakar so kapok. Ora. Wong kuwi nek budek. Ya wis ayo. Wong pelit tek. Ojo ning kene. Podo rono lho. Yo.